Terus pedot pokoknya nama saya Ilham pedot Mas Kimplong. Hari ini kita bikin konten Mas Ilham channel terbaru. Iki proyekane Pak Yuli buat ngawi. Kita bikin apa Pak Yuli? Endorsan apa mau? Siara market. Siara market. Ceritane Pak. Kenapa tanggungan jenengan? Jadi ngonten karo Mas Ilham ternyata kocak banget. Ada dhewe bijune iki. Nah. Jari gemblung lho. Ra ini gemblung ya. Lah mosok nang opo-opo. Piye to? Menurutmu? Kocak lo. Tenang lah. Ngawur. Ngawur. Cuma tanah yo lucu. Wis seneng ora iki? Seneng ngising. Ngising iki timplange ngising lho. Piye to iki? Biasane nganti mutah-mutah ya. Mutah-mutah. Mutah-mutah ning ngisor. Aduh, aduh, aduh. Wis seru. Ya iki critane iki ning anu Mas. Gimana? Ben apa jenenge? Channel YouTube banyak. Oh, ini terbaru. Terbaru. Namanya Mas Ilham. Iya. Hambit apa? Ilham Wibowo. Ilham Wibowo. Jadi kanggo kanca-kanca? Iya. Kanca-kanca kayak ini kanca nih. Asline kedua ya? Heeh. Iya kancane yang ini nih. Jadi kalau dulur-dulur sing nonton iki nggih monggo langsung di-subscribe. Subscribe. Nah, anu. Yo. Nek share si Hamdok iki jenenge. Hamdok. Ya, formatnya Hamdok. Hamdok. Ok. Ilham Hamdok jadi. Ilham Hamdok. Anu, ini dokumen. Kegiatan-kegiatan. Pak Yuli, kamu enggak suka di depan layar enggak ya? Isin nang melu. Ceritamu kok iso nganti ngising iki? Ya, ditahu piye ceritane sih? Karo bermagang. Oh, bermagang. Bermagang ning kono enggak? Teko-teko mangan. Teko-teko mangan. Karo gawe dulu lawang. Terus aja mangan sapa, Mang? Aku mangan aja, Ju. Aku jam 5 wis tangi, Ham. Nek bengi mulai bakul jam 08.00. Jam 09.00. Jam 11 iki aku cek teko jam 11 iki nyantai, ndetak-ndetak dhewe jam 11 nggih kuah. Soale isu wis dinggo pesenan. Nggih. Isu dhewe pesenan. Terus bareng ngono jam 05.00 di pasar. Rumput nggih bakul tetek-tetek ngaterne pesenan 50 bungkus bakso. Wah, kalau dulu-dulu aja lali. Borongan alhamdulillah. Eh, sopo sing pesen? Bakso gendulak-gendulik. Bisa pesan dulu. Neng kene lho. Neng kene. Neng kene. Neng kene, neng kene. Seporsine murah lho. Murah. Piro wae? 5.000 saja. 50 ping 5.000 piro? 50 ping 5.000 100. 250. Oh, 250. Sekis 250. Sekis 250. Modal ya. Obat ini urung kan. Modal. Enggak kan lumayan. Tapi alhamdulillah, karena modalnya wis ketutup ke. Apa nih tambahan bayaran kok obat kawi? Iya, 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 rencana iya, iya, rencana iya, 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 tanggal iya, iya, aku ternyata oleh job iya, enggak, nikahnya Mas Nopek. Ngeri weh. Ngeri. Ngeri apa ini? Budrek ini mikir matahari ya. Banyolan. Banyolan, bayang no. Wih tanggal 6 likur ini Mas Dimas ke. Wih ngejobnya suwi. Aku mikir nih, cowok gini tak tau nih bahan ke apa ya Mas Dimas ya. Pasti Mas Dimas mesti si teko kan mau sangar-sangar. Mas Nopek mesti teko. Wong dar-dar-dar. Wong dar-dar, oke-oke si teko. Wong artis-artis pelonan teko. Wih Mas Dimas. Lah kok tambah nih, soyo maju tanggal songnya kan pengen dino lagi. Ini mang dinonan lah. Mas Nopek. Mas Nopek kok ini. Sing teko iki komik tok. Ya, komika. Susah ya. Dadi aku nganu ya, joget tek tek tek, jogetne jimuk. Mule. Joget terus anu pun nggih. Mule ne. Madang sih. Madang nak nang ngono. Ayo Mas Arif, Mas Dimas monggo-monggo ke depan. Monggo mriki. Ngono tok ya. Ojokne wong-wong kuwi sing lucu-lucu. Jadi setelah bikin konten-konten di Ciara, nanti malam syuting lagi Mas ya. Lagi masih ada. Masih ada. Di bawah kubur. Kasap. Magetan ini ternyata luwe sangar Ham. Iya. Iki wis papingan. Lah kok cek ditambahi aspal. Aspal bayang ya. Lo.
Ki Magetan ki jalur desa ya, Mas? Iya. Jalur desa anu. Pendopone masuk desa sangar. Ki mertandake nek lurahe kene ketoke makmur tenan. Makmur. Memakmurkan rakyat. Jadi dana apa? Dana desa. Wah, ketoto tenan masuk. Terjun tenan. Koyone ngono lah, kok salah ra. Adhe kan ora masyarakat kene. Dadi ora desa leyo gak ono ya. Gak ono. Gak ono. Desa-desane adhe kan yo rumene iki yo. Yo. Perlu dicontoh. Perlu dicontoh. Hal baik. Nang gunamu pi, dalane wis pi. Nah, dalane yo. Elek. Paping opo, Cik? Elek. Paping. Paping ya tapi. Elek. Paping opo? Paping. Paping ya. Nang gunaku kan anek lurut aku. Aku kan asli saka ngene, bojoku kan saka ngene. Beda. Nak ning kene ngene, kene ngene. Nah, sing gunamu dhewe ya? Gunaku dhewe kae yo. Iku opo sebut. Kan ya termasuk semayan, jalannya api aspal. Patut dicontoh. Patut dicontoh. Kita umpamane dah, ning Ngawi dalane ngene iki kabeh. Weh, tenan. Masuk di desa wisata lah. Termasuk iya. Iya, pinggirane sawah. Iya toh. Jadi iki digawe nggon nongkrong ae kopi-ngopi asik. Bengi. Bengi weh. Mewah. Ora bengi senja. Senja. Senja ya, Bu? Dhewe anu lho, kopi monter. Nah, masuk iki. Masuk. Wisnu ya? Wisnu celuk. Wisnu pindah kene. Pindah sini wis. Luka sini. Teko kene langsung dikukuti warga kene. Iya. Wani-wani men aku lan kene ngono lho. Iya. Kiri jalan. Wih, nanti sore toko sendal. Ngerti kiri jalan terus. Oi. Nek mlakune. Baru sendal Mas enggak tengangnya di profe. Iya. Wong lu kudu ngerti kene. Iya. Dapat duri show kan enggak ro nek kok kene kan jalan. Bayu bakeri ora ro iku pas ngelihat tengengan malah. Terus kliwat dadi kliwat ya to. Dadi wong mlakune. Kak Kero kita praktek lepas walah masih melak-melak lo ya masih melak-melak aman ya aku gini kembang-kembangnya ya biasanya naik tawonnya api kupu yuk kayak enak ya kinjeng barangnya mungkin lem tawon lem Roboto, hati kendone, hati berarti anu jeruan, apa? Semi jeru, jeru rogo, rasa tipia. No iso, iso, mati se, muka kan anu operasian iso, tanpa mati.